Nah, 200 jutaan cidak pasar menganti rek yo. Video iki tak percepat yo rek yo. Soalnya apa baterai ku jangan ngentek. Wis ngene yo. Wis ono pagar loster permanen ngene iki. Ukuran iku 5 kali 12. Rene cak langsung ae yo. Karpote gede, Pajero, Innova, Avanza, Xenia kabeh mlebu. Lho kene ono sisa tanah kena gaya apa? Kena gaya taman, kena gaya sembarang kali Lawson. Fase depannya wis ngene iki ono batu alam, ono lampu hias. Nah, nek masalah warna iso custom. Kusennya full alumini, langsung masuk cak. Dah di ruang tamu lumayan gede, plafonnya wis drop ceiling ya, wis wapi boys. Dokune wis ono jendela permanen ya rek ya ndukure. Kamar anak loro. Nah, ini kamar pertamanya kena nggo iclik ya, kayak helikopter tidak di dinding, kuda-kuda liar ono. Jendelanya gede aja lali ditukokno gorden yang ada gorden sarenge bojomu suwen. Kamar kedua. Wis ono jendela sisan ya, dadi kamare anti pengap ya. Nah, jadi kamar jejer. Terus nih belakang iki ono kamar mandi sebelah kene rek yo. Tuh, wis tak keramik setengah ngene ya, anti remes-remes klosete duduk. Langsung nang kene ya. Dapur sing super gede, ombo senengane bunda-bunda. Pojokan kene ono wastafel yo. Kene nggone masak-masake nggone kompor ndukure fiber. Lah, wis ya rek yo. Omah iki di ukuran 5 kali 12 lokasi nih menganti Cidak jalan raya, cidak toko pasar menganti, cidak pasar ulaan harga cuma 200 jutaan di ukuran 5 kali 12. Wis info toko aku ngono ae. Nek pengen toko-toko survei lokasi langsung WA nomor anu bio profil. Bersama-sama kurang siji share. Bye bye.